ngerti cara aja ditinggal kapribadan patimuran mbok yo sing eling dek iki budaya kadung semangat joget musiknya medit mong separo wah ini bingung perkara lampune mati iki napa jajan ra dikai mik blas bakul son iki lah apa to ndor mik aku melu urunan kowe melu urunan tuku mik kowe melu urunan nyumbang pira? Kowe kok melu urunan nyumbang pira? Wireless itu paling tidak kaya iki regane 17 juta lho. iki 950 Oh, kok murah men? lho 950 temuan lho aku tek ra melok urun iki ku Mas Sam Urun duit. yo ora mergawe lha iki cara aku gak melok ngetoprak Wahyu Manggala apa untuk mik iki Lah ya kowe jare melu urun. urun aku Lah ya urun duit. gak Lah urun apa? ambekan sesek Lah iya wong urune urun ambekan. lho tek ora iku lha saiki nek bos Urun iki mbok urun duit paling tidak membantu membebankan harga nominal. ngenyek wong aku ebon kok malah mbok kon urunan yo paling enggak yo bose sing tuku dhewe lah aku melok urun ambekan sesek Lah iya wong pancen mix atau audio itu utama kanggo pementasan. Kaya iki mau metu lagune aja dipleroki. sing salah sapa ngene iki Kok kowe takon sing salah sapa? lah metune dagelan kok lagune aja dipleroki Ya ora nek sing salah. Lagu aja dipleroki iki lagu biyen ning kepenak nek ditabuh saiki. ora perkara ngonone Lah perkara apa? ora nek lakone berbaur isililam malah lagune apa aja dipleroki ngono ku mbok selawatan Lakone bengi iki apa? isililam Lah ya kowe iki karepmu arep muni Islam ngomongmu ora cetha. Mulane aja kaken mangan iwak kirik. lho sapa sing mangan wong aku nguyup dudu ae Lah iku jenenge ya padha ae. gak mangan aku nguyup tok dudoe ning katutan ndas Nah, iku ya tunggale. lah kene iwak kirik Iwak kirik aja kulino mbok pangan. Lah terus? Mergo iwak kirik iki hukume haram. sing ngomong sapa Sok-sok kok kena ilre kirik kuwi najis mughaladah. sing ngomong sapa wong sing gak roh rasane Lho. Para kiai wis dawuh kaya ngono. Aku tau ngaji ki ya dikandani. kiai muni Nek iwak kirik iki hukume haram, kena ilre iku najis. berarti kiai kurang tahu mangan iwak kirik Lah kiai mbok kon mani iwak kirik. lah murane najis jajal kei kok ora inu aku Berarti kowe ngarani inuk kulino kowe. lho iya gak maksudnya iwak kirik iki didelok-delok Kok iso didelok-delok? nek dinggo surungan ngombe iku haram Dadi iwak kirik nek dienggo surangan ngombe, haram nek dinggo lawuh mangan iku yo haram lah sing halal sing ndi? digado nek iwak kirik iki digado iki halal Duh ya Pak. lah gini yo Wong kok iso kulino mani iwak kirik aja. gak aku ora tahu mok pisan mosok kirik mangan lho kirik mangan kirik aku gak tahu mani iwak kirik nek tongseng lho biasa Wong kulino mangan kaya ngono. lah kowe Ngene sak bungkus apa nih iwak kirik. wong aku yang njaluk kowe kok malah mbok kon ngene bocah aneh-aneh Masa njaluk aku? mang ijazah kresek as aku rak ayam Lamongan Pak waduh men le tuku aku barang tak cokot kok
angger catel kain. Catel kain. Lho, iki wae apa? Lontone sing tak sikar rodok metenteng tak serepet. Dung dung. Dung dung. Iki iwak kirek karo iwak tumblung aku ngono. Iwak tumblung iwak apa? Kodhok. Lho nyatane yo inuk Dek ya. Kodhok. Iya. Iwak kodhok enak. Enak wong aku lah ngicipin tak separo mang. Doyan. Ora doyan kene wong wis digod apa disukile. Apa di ngene? Suwike. Lho kok malah wis hafal, aku sing gak roh. Lah aku pancen bakole. Suwike. Wong senenganmu seneng gawe guyon wae. Dagelan nek ora lagi guyon. Ya guyon iki ya guyon ning ndelok panggonan. Iki ning panggung. Lah sing arani ning gone lemah ya sapa? Lah nek guyon panggonane nondi? Ya nek guyon iki panggonane ya ning gone sapa ya? Nggone Pak Jali. Mergo sing nanggap Pak Jali. Sing nanggap Pak Jali nanggap dagelan, nanggap ketoprak. Dikongkon nyeneng-nyenengno. Lah nek nyenengno iki kudune guyoni. Kudu guyoni. Nah, Ning ya nek perkara guyoni aja ngrembug babakan perkara kaya apa ki mau jenenge iwak sing dilarang. dilarangno. Kok dilarangno? Kaya iwak kirik iki mau lho. Iwak kirek iku ya ana karepe, iwak asu iku ya ana karepe, iwak kodhok iku ya ana karepe. Dadi iwak kirik ana karepe. Ana. Apa karepe iwak kirik? Karepe iwak kirek iki gak entuk dipangan, mergo hewan yang hidup di dua alam itu tidak boleh dikonsumsi, termasuk larangane agama. Ngono. Mulane dulur-dulur kene, dong watu kene linambaran ketoprak Wahyu Manggala panjenengane nyuwun lakon sing berbaur Islam. Iki maringi contoh utawa tulodo sing maune gak ngerti barang sing elek aja dienggo dadi paham linantaran lakon iki. Wah, nggih cocok ya, Pak ya. Lah mulane dadi kabeh wae apa iki kudu dideleng endi sing dilarang, endi sing ora. Oh ngono ya. Nek dienggo gojekan engko terus dikandakno ben dulur-dulur kene paham. Wah iya Pak ya. Lah, Muga-muga dulur-dulur kene paham ya Pak. Lho jelas nek dulur kene kan kebanyakan kaum muslim muslimah. Wah iya. Mulane- Wong lagi mirsani wae masjide sakmono gedene kok. Iya nek cilik langgar. Iya nek cilik langgar ancen. Mulane iki Masjid sakmono gedene berarti mertandakno nek kene iki ahli berjamaah. ya walah salat maghrib karo isak mau nyuwatane sing sembahyang ning masjid ora umum. Piro Pak? Papat kan imam kok. Lho kok mung papat? Menawa kabeh do sembahyang ning omah aku ya gak roh. Lho nek masjid sakmono gedhe nek jamaahe mung papat. Perkarane menawa ngimami ning omahe dhewe-dhewe. Oh dong ibadah ning arep salat omahe dhewe. Arep salat ning masjid menawa gak sempat terus ngakoni salat sembahyang ning jero omah. Wah ngono ta. Oh iya no. Lah piye? Lah iya, dulur lanang sing kagungan kersa duwe gawe nanggap ketoprak Wahyu Manggala, seneng-seneng netake putrane. Lah iki klebu ngamal. Sebab apa kok aku ngarani klebu ngamal? Kalbu ngamal. Siji ngamal karo ketoprake, loro ngamal karo keluargane, Iya. sing kaping telu ngamal karo bakul-bakul. Mau sore bakul ning guru iki bewek lho Pak. Rame. Angger ana tontonan mesti bakul rame. Ana sing dodol sego goreng, ana sing dodol bakso. Iya. Ning aku mangapes Kok apes tukaran karo bakul sego goreng aku. kegosongen ta piye? Ora kok perkara kegosongen, jebule bakul sego goreng iki saiki do sok tau sok ngerti kok. Masalahe Aku mang ceritane lak tuku sego goreng. Iya. Sak bungkus sih regane 10.000. 10.000. Duit tak wenehno bakule, Heeh.
Terus bakule nakoni aku. Oleh nakoni. Mas, pedes napa mboten? Lah iki lho masalahe. Anane aku tukaran. Kok iso? Lah wong aku lagi tuku kok didarani pedes apa ora? Aku yo urung iso ngrasakno to, Pak. Tan mongko kowe urung mangan. Aku ki urung mangan. Ning wis diarani Pedes apa ora, Mas? Ngono ku bakule apa ora bento? wong bento kok dodol sego goreng ya. Jajal pikir. Mau wong kon mikir bakul sego goreng. Wong sing salah iki kowe sing ora nganu kok salah paham. Kok sing salah aku iki karepmu piye? Maksude sing dikarepno bakul sego goreng iku Mas pedes apa ora? Lah iya wong aku lagi tuku kok ditakoni pedes apa ora. Aku yo ora iso ngrasakno. Lagi piye iki? Maksude iki bakule iki tekok karo kowe. Pedes apa ora ngono lho. Kowe apa bakul sego goreng? Yoga. Lah iya kowe iki dagelan. Lah kok mbok takokno aku? Bakul iki kurang ajar. Oh alah kok kon tuku no. Bakule genti kon tuku, kowe sing dodol ngotenane. Wis asin apa urung Mas ngono? Maksude bakule pedes apa ora iki kowe iki engko nek digorengno sego. Tenan goblok ya. Lah iya bakul iki karepe piye wong aku lagi tuku. Sego wis mateng kok ya jadi goreng iku lho aku ya tak bayangno jajal. Walah ndaipo sego goreng. Aduh, iki maksudnya ngene lho. Umpamane kowe tuku sego goreng. Terus kowe gak doyan pedes. Iya. Lah bakule iki tekok. Lah tekon. Mas, pedes napa mboten? Pedes apa ora? Ngono. Lah nek aku ngerti nek pedes lan orane lah apa kok tuku. Anane aku tuku iki ya ora ngerti pedes lan orane, jajal pikir. Nek bakul sego goreng kurang nemen. Ijek mangkel neh malah bakul bakso. Lah nek bakul bakso piye? Lah aku wis ketok nganggo klambi Dik. Ngagem caos, Mas. Mripate tak mblobok. Lah ya ngono ku mau dipikir piye ya? Dipikir ya malah bento dhewe sing mikir. Wis aja mikir bakul, sing baku mikir apa kajate dulur lanang. Wis seneng acarane lancar ora ono alangan. Alhamdulillah. Mergo lakon pamundutan, wong pancen lakon pamundutan, lakon sejarah. Lakone bengi iki apa? Tingkir ngratu. Tingkir ngratu. Lakone lakon Islam. Lah iya, ngratune tingkir sumrambah karo adiku sing ditetak, muga-muga dadi ratuning keluarga, iso membanggakan keluarga, mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Asline iki Pak Jali iki ngenyek ketoprak kok. Lah kok Pak Jali ngenyek ketoprak? Lah tek ogak lakon njaluk agama no sunan-sunan toprak ra tau sembayang kok. Lah iki. Kowe nek ngomong ketoprak ra tau sembayang, salah kowe. Kok iso salah? Ketoprak iki ya klebu menungso, agamane mayoritas ya Islam, mesti tau nglakoni sembayang. Sing ngomong sapa lah sembayang ya apa? Lho, sembayang kok lah apa? Salat kuwi dibagi 5 waktu. Iya. Maghrib, isya, subuh, luhur, asar. Lho oleh ngayahi ya apa? Lho, ngayahi kok lah apa? Ora iso ya. Iso ya, Pak. Salat apa? Umpama saiki salat maghrib. Maghrib iku wayah sore bar ketoprak. Iya. Tan mongko biasane wong digawe iki nek wayah bar ketoprak segone ditokno. Do mangan. Wetenge warek ape maghrib wedi nek mutah-mutah nek wayah sujud. Iya ta ora? Ra iso maghrib. Iya ya. Lah mulane wayah maghrib sego metu mangan. Sego metu mangan. Iya, ra iso ya. Ora iso. Lah nek ancen maghrib ra iso mergo sego metu. Iya. Ya wayah isya mesti iso. Isya iki jam 7. Jam 7. Tan mongko ketoprak saiki dialuke lakone maine sore. Bar mangan wetenge wareg ameh isya roroh terus dikon talu nek yogane
sing gambyong dandan oleh sembayang piye wayah talu engko gak diamuk Pak Jali kayane kok urung talu wong aku njaluk main sore lho mergo tanggung jawab ditanggap tanggung jawab ditanggap nyambut gawe dadi magrib ra iso isak ra iso ra iso lah nek ancen magrib ra iso isak ra iso ya subuh ketoprak bar wayah muleh ana adan as-shalatu khairum minan naum kosek urung teko omah piye teko omah leren sedilu wis Allahu Akbar ngantuk aku cak engko delok kas baradan turung gletak ora sadar tangi jenggelek sengenge wis bejudul ra iso hawane silir-silir turu gayenge ra umum magrib gak iso isak ra iso subuh ra iso gak ha iki lho mesti iso apa luhur duhure jam pira jam 12 awan wayah ketoprak budal duhur disemayani engko nek bar teko nggon wis dikon talu mergo jam 1 wayah gambyong ra iso iya ra iso magrib ra iso isak ra iso subuh ra iso duhur gak iso nah iki lho iso asar malah asar lairem diblurengi kowe sembayang malaikat gak gembira Allahu Akbar iki sapa iki ngono wayah dandan lah iya wayah asar gak iso iya ra iso kabeh ya mulane kaya aku salat setahun pisan wong edan lho iya iku mesti iso salat setahun pisan gak iku ketoprak ra ngarah main salat setahun pisan iki piye to salat Idul Fitri ameh ana sing nanggap bodo-bodo ya ora ana sing nanggap lha iku lagi iso salat ya pisan tok iku setahun pisan aku kadang lali rukuke piye kok dadi kowe salatmu mung pisan wayah Idul Fitri iya wis lah berarti kowe salat 5 wektu ora mbok tindakno engko diomongno pas Idul Fitri lho piye wong iki kowe berarti Islam KTP kowe KTP ku tulisane Islam lah ya nek jenenge wong Islam ki ya nindakake salat 5 wektu ya klebu magrib isak subuh luhur asar magrib iku rak nek iso lah kowe apa ora iso ora iso salat iku nek kanggone wong iku salat sing apa jenenge hukume apa njajal salat apa isak duhur asar maghrib subuh iki nek kanggone wong Islam 5 wektu salat 5 iki kanggone salat apa hukume wajib nah aku saelengku lho salat kok saelengmu iki piye lho nek ora iku lah saiki umpama ya kowe ning sawah ya macul delalah ana adan Allahu Akbar mergo eling waduh iki duhur lho balik salat duhur salat sailinge dadi kowe salat iki sailinge nek gak eling yo gak salat ngono ku jenenge kowe ya padha wae lho nek gak eling mbok kon salat piye wong semaput oh alah Pak menungso kono sing kaya kowe nek gak ana kaya aku yo gak duwe bojo no maksud iki ngene lho Pak ya Allah Gusti mumet aku Pak aku wis mumet iki ngombe untraplu ngombe apa untraplu ngeluh aku ngeluh iki ngombe detol apa detkolgen apa iku deterjen iku ngombaye ngeluh ki mergo ngrasakno kowe lho aku tek mbok rasakno iku langsung keloni ae lho kowe kok njaluk kelon iki kowe iki wedok apa lanang lha aku tek mbok rasakno lha tur meneh kowe iki mau wedok apa payo omah-omah alah ubur-ubur ikan lele maksude ora payo omah ya tak mendringno le wah kok iso senenganmu iki sing mirsani sik akeh lah iya ya ra ketang kursine tumpukan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiki muridé sapa le Jiji?
nek jenenge mlebu omahe wong iku aja mbok walik kaya tombok nomer. Lah kok nek ora tak walik nek gak entuk. Gak entuk apa? Wong jengene apa jengene? Uluk salam wali-walian. Lah kudune. Ya kudune salam. Baleni. Iya no, rambut baleni kok nek ditemak wong. Baleni. Baleni. Lah ditemak wong ki apik apa elek ra ngono. Ya karek ndelok-ndelok. Nek elek nderemoh, nek apik ya mesti goyok-goyokan. Terus kowe ameh daftar sida. Salam. Lho. Satapirullah ngalanti. Maksudnya salam, Bos. Bos. Jare kon salam. Ayak masjid ngarep mambok kon nutup terus. Aku gegeten. Angger ana wong adan kok mlebeki wong terus. Maksudnya salam itu ya ora terus mlebu salam ngono gak. Lho mang jarene apa aku kualik. Saiki aku nut omongane sampean kleru meneh. Jare kon salam. Maksudnya salam iki munio. Munio. Kok salam? Aku dadi wong goblok aku. Entar ae wayah netes ditinggal pitike mana goblok. Kaya ndok kae. Munio. Lho. Iya. Ya. Maksudnya munio ya Allah Gusti. Oh alah iki ndek ben dadi ketua nyogrok ta apa? Oh aduh ya. Lho ngelum ngalah rene saiki. Maksudnya lo piye? Ngelum iki sing tak rasake nek aku ngomong karo kowe. Maksudnya iki ngene lho. Oh gak terus munio ngono gak. Adate wong Islam, nek wong Jawa kan kula nuwun. Nek wong daerah Jawa Barat kan sampurasun. Nek sing wong anu daerah Sunda kan punten. Nek wong Dayak, kan lho. yo. Kok kaya wong kelelep e. Trae wong Dayak aku gak iso basane kok. Lho ngono. Terus lah nek wong Islam iku yo uluk salam. uluk salam. Aduh. Ngene kok mudin wani nampani job dagelane mogol. Baleni. Bani. Eling ora? Alah uluk salam ora. Ya, ngono lha iki lho. Ngomong karo ketua banter-banter. Ketua macam-macam tak pecat tok. Lho, Tuane. kowe arep pecat ketua. Iya. Lho kowe iki ning kene jabatane apa? Anak buah. Ana piye anak buah kok pecat ketua? Lah ono ta ora? Gak ono. Ya ora sida nek ngono. Halah dalah. Ora ketua dipecat. Nah iki bener. Uluk salam. Iya, salam diuluk-uluk. Sauni-uni wong ke ketua maraya. Bebas ketua. Alah, ya. Matin wis saling cara gede hukum. Ora usah nesu-nesu. Sing nesu sapa? Lah kowe ngamuk-ngamuk iki sesuk malah dadi nggo suga-suga bodho rekoso. Kok iso suga-suga bodho ki apa? Lah iku setrup. Ya Allah Gusti Allah paring ngono wis. Iku ora setrup. Sing ngene iki lho. Wis pantes. Ngono. Ayo muni amin tak gocon diasem kowe. Muga-muga sender selamat wilujeng. Iki wis wedi lho Mas. Dagelan sing eksis lagi aku tak lho iki. Maksude iki nek Mas, aku tak tekok ya. Apa? Nek bodo iku apa jenenge penyakit suga-suga bodo iku? Lah iku lho sing kenal, Bos. Wis ben dilakoni kono lah aku mau. Apa? Mbah, zaman karo jamin nang ngomong apa? Zaman Jumadi dilek ning kene. Maksude jane nek suga-suga bodo ora, Bos. Iku jenenge penyakit sedrau. Ya lho. Stroke amin. Amulane wong ki aja gampang nesunan. Nesu sapa? Lah ya nek kleru ku ra ya digenahke.
Lah nggih, omongane ra jelas. Wis aku warahono. Lah iya, sampai nek karo bapak iki mesti bingung, mesti gregeten, mesti mangkel. Lah iya. Ora tan bedane apa sing tak rasake. Lah nggih. Aku wis kondo. Aku anggere ngomong karo bapakku mesti atiku lara. Meh melok toprak jeruk ya. Genah dagelane guyon terus glimbur awake lemune ra umum. Duit panjeran. Mbah duwe, Mbah. Kudune pripun? Ya sampean kudune sabar. Ning ora kok teges aku ki mbelani bapakku ora. Ning sampean pancen kleru. Kudune nek sampean uluk salam, nggih. Iki mbok yo aja ngono to. Lah nggih diwarai to, Mas. Uluk salam ki hukume Sunah. Sunah sing jawab hukume wajib. Wong sampean sing mertamu, sing rawuh ya kudune sampean ngomong Assalamualaikum. Ngono. Iki lho. Kepinteran, kepribadian ki ora perkara usia. Ning kenyataane ki lho anakmu. Ngomong aku. Nek ngandari ki apik ora kaya Alus ora kaya kowe, Lah aku Pak. biasane ngandani nek wayah kondangan ya apik kok iki ngandani kowe kok rada pegelen aku. Lho, Sajakane iya Allah. ngewangi daram kowe. Kudune iki ra ya sing alus ki lho omongane AA. Lah nek kurang halus rempelas lah. Wong kok senengane ngamuk. Saiki ya A. Mboten bakdo bodo. Oh suwe ya. Ya cek poso salatku ya pendak Idul Adha. Nggih sakniki to, Bos. Bos. Ngono lho. Kono ngaleh aja ning kono. Ora butuh. Sampeyan iku ya ngono. Jejali mang wis mbok bayari tau rong Dik. Nek wis potong 1.500, Dik. Sabar, Bapak, sabar. Iki lho mbok menawa bener. Assalamualaikum ngono. Aduh, iki ya tunggale kok, Pak. Gedang iki nek nyoplok pirang dina lah. Iya, Pak, bener kowe. Apane? Sabar. Wong kowe dhewe ya bingung malah nyabar-nyabarno wong. Iki jane sing bento ki kene apa kono to? Sing bento ya sing nanggap. Lho sing nanggap mbok arani bento. Wis roh wong bento ditanggap. Maksude iki ngonone iki aja elokno to ya, Bos. Lah wong wis ketokno jadwal, wis ngerti jadwale kok gak entuk melu iki lho. Nek perkara jadwal ditokno ora masalah. Lah Nek iya. perkara uluk salam umpama diwarai ngono, iki ngonone ya aja dielokke. Kebo sapi sing digugu Keloane nek menungso. entute. Lho kok entute? Lah ngomong karo ngentut. Jarine omongane. Lah iki omongane. Lah sampean marahi aku piye? Wah, assalamualaikum. Ngono. Lah iya. Iya ya, Pak ya. Gak melu-melu. Melu doprake sapa? Sak jeruk. Ngonone mbok aja delokno te, Bos. Lah kudune pripun? Assalamualaikum tok. Ngonone aja delokno. Toke tak elokno apa ora? Galah. Lagi gator ketua. Tambah Iki aku iki takon daripada aku sampean nesu-nesu. oleh marahi piye? Assalamualaikum. Ngonone ora usah dijak. Assalamualaikum tok wis. Lah iya. Ya, Dadi toke melu. halo. Ngono lho. Ngonone aja jak lho. Gak. Kon nguyah-nguyah sik ngono lho. Ya iya, ngono tak kone nguyah. Lagi gator ketua. Assalamualaikum. Tak. Waalaikumsalam tok. Hei, ora usah bingung-bingung tandak tali gajine kewus tiel-tiel. Apa? Apa iki? Alah, angel marahi kowe tok ya ditutuk-tok. Pak, aku bingung kowe ae, Pak. Maksudnya ngene lho, Bos, sing dikarepno iku. Assalamualaikum ngono-ngono ya aja mbok jak. Assalamualaikum tok ya dijak. Lho nek ora dijak kabeh lho terus suwe-suwe kethoprake sapa mengko? Lah mbok jak sangu ta ora? Engko nek njaluk pendungan karbit piye? Lah terus kon piye? Loro iki mah aja jak lah. Sesuk digenti ae. Golekno liyane ae. Alah mungkin wong akeh. Ya wis. Dadi Kang Nur Macan tak jake. apa? Nur Macan. Pak Nur. Pak Nur senengane gandrung ibu.
Dadi ibu kok ibu. Alah. Assalamualaikum. Ya. Orang ngono ora tok. Gak boleh diikut sertakan karena dia belum memenuhi syarat. Pengikutnya lagi 5.000 kok. Mbok menawa sampean sing andane mesti digugu lan ditiru. Tetep dikuku aku wong tua. Ya. Piye lah, Cung? Wong tua kok urung dirambut. Orang rambut terakhir ora tukil lho. Aja dulu. Gak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Stop. Iki malah kirik do salam-salaman. Maksudnya hot iku lah ya jaya Allah kutu. Innallaha Sopiren. Jo ngamuk Mas. Sing ngomong sapa wong aku guyu Alah. Yo malah nangis. Sing nangis apa? Lha iku lha apa? aja nangis to. Wong perkara ngono kok nangis to. Wis ora salam-salaman lah. Aku tidak dapat tawarai. Aduh goblok itu. Sampeyan iki diwarai ben paham. Di makna. Warai, Pak. Mulane urung apal turutan mlete mraumum. Piye, Mang? Alah yo. Oh iya. Alah yo. Kok edan. Yo piye? Walah telek. Lah manjarene walah yo. Maksud iki alah yo iki aku ora kok marai sampean iki nyebut. Nyebut yo aja ngono nyebut yo. But. Wis ya nyanyi ya. Yo sampean iki sing garai bingung kowe. Jangan bingung ketua. Kancane. Lagi gator ketua. Aku anu cah loro malah bingung. Lho kowe anut aku kowe ku ndek ketoprak dhewe anut aku. Lho sampean iki pripun? Aku sing anut kowe ya. Wong loro iki sing anut sampean kok iso. Marai ya keliru terus. Lah aku iki gak guru ya nyuwun anu awarah karo bojum. Bojum niki le. Mboten saged uluk salaman. Salam uluk salaman kok. Salaman. Uluk salam. Wis ora salam-salaman lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah aku anut keliru. Bener iki? Assalamualaikum waalaikumsalam. Nah. Assalamualaikum waalaikumsalam. Nah, Pak Dewi amale. Aja kekno wong. Ganjarane Pak Dewi pokoke. Ya. Kok nek wis kebeken utahno. Ya. Tak peke dhewe kabeh. Iya, Pak Dewi. Nek pokoke tak pek aku kowe jedo uman. Ya, aku iki anggere kepethuk iku Abah Nur mesti didoni. Apa Pak dhewe kok kowe karo kowe jauman. Lah buktine lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mesti didoni Abah Nur aku. Juh, aku marahi apa ngono. Sing dhisik-dhisik akhir aku duwe kok ya dadi pek ya aman wae. Lah saiki uman. Malah nih, Saiki bacok ndasem kok. jangan gitu ketua. Lagi gacor. Ketua. Nggih Pak Jali matur sembah nuwun. Wis berkah barokah. Ki mang tak lekasi jam 7 kok iki biasane jam 2 rampung iki wis setengah 3. Setengah 3 gene wong sesuk ning cedhak ae. Ae ngono. Sesuk ning pagak karek nguncalno ngulon sithik bingung. Nimbali cedak. Bisa dibari jam 12 yang penting aja nganti kliwat jam 3 ra wis. Lah iki wis setengah 3. Balekno ning jam setengah. Jam iki udune utuh. Ya jam iki kudune ya aja setengah. Wis wigati matur nuwun Pak Jali berkah barokah kangge panjenengan. Nggih. Sing dikitanke muga-muga tansah pinaringan karahayon. Amin. Mas Aska. Bocah dadi bocah sing pinter, soleh, Amin. iso migunani tumrap nusa bangsa. Lho nek Mas Aska ya tetep pinter ah bos ora mbok dongakno. Nek ora pinter lah apa kok nanggap kowe? Ya kok iso? Lho iya nek wong bodho mesti nanggap pengajian. Kok ngoten? Iya, mergo apa engko nek nanggap pengajian mesti nggo delok Pak Jali. Aku tahu kok. Anggikku kaya wong kondang-kondang kon nanggap pengajian e. Sapa kiyaine munggah langsung ini. Walah ndor.
gayame kok nekakno kiai leh ndor-ndor. Alip jengking ora roh ngono. Aku ya roh wong alip jengking langsung tak sewaduk kecemplung sumur. Darane ra roh. Dindinggon nek nuru para palit ki ya ora ana sing jengking kok. Ngadat. Alip anake tanggaku. Alip panjenengan sewaduk tinggal cemplung sumur. Oh alah. Alip bak tak sak Layak kandan-kandan ra tau ana bener. Lah aku ora tau diguguk ngandani cacahe ora tau diguguk belas lho. Nyanyi ya. Nggih. Ngestaken dawuh. Gatekno pakmu. Nyanyi ra Angel lho iki, Pak. nyanyi dira godak nyanyi biarang. Alah kowe aku sing nyanyi lho kowe nek iso ngiringi konjang. Ayo mbok dijajal. Nan. Lho aku wis nyanyi lho kowe urung muni. Mbok dijajal ta ya? Lagi gacor ketua. Oke, Ya, nyanyi. apa? Terkadang ya. Lagi terkadang. Makasih Kak Nur. Nggih, nggih. Anak lanang makasih. Ya iki ana Mas Nanda. Penyanyi. Mas Nanda. Lagune Roma Irama. Rene. Kok iso. Terkadang Mas jangan terkadang. Ana penyanyi kok iso. Iya sik nyanyi sik. Ini munggah delok. Limang waktu yojo dilakonono. Aku tak batalno ya do kadro eleke ngene. Aku sesuk nampa kadro kowe malah ngono tajak latihan. Lagi gacor ketua. Iya lali aku. Anakku Mas lanang Nanda monggo. nunggoni suwengi kok lali aku. Ketoprak brai Ah iya. ngrawi pepundene sesepuhe. Makasih Mas Nanda. Bodoh kowe salaman. Assalamualaikum. Cah nom kok. Ya iki lho bener. Apa? Bal ini le. Assalamualaikum. Calon ketua kowe. Iku ra iso muni assalamualaikum ora dadi ketua kowe. Ngomong assalamualaikum tok calon ketua. Tapi kok laris ketoprak ya goblok. Nyanyi sing Ya, sing nyanyi sing cah musik kira-kira gak gudak ngono lho aku kan. Aku ben iso melete. Monggo Mas Nanda Nyanyi badhe apa? mempersembahkan lagu nopo Tutak spesial kagem tamu undangan. Sewu kutha Mas, sewu kutha. Bosak kowe. Sewu kutha. Sewu kutha munggahe suket iki. Iso ngono. Ya, Sewu kutha ning lirike diganti ya Mas. sewu. Sampean mesti iso. Sewu naga wis tak pakani. Sawah tekan wis tak doli. Kabeh kanca wis tak utangi. Nanging balike angel iki. Kok sepel iki tau sepel? Lah kok mek gak ketoprangan. Oh layak. Layak aku ora tau mbok warna kene. Jebule arep gak ketoprak. Wis tak coba nglalekake tak hapus aplikasine. Lah kok malah metuling liyane. Tak jajal gadekno pacare. Terus enggakne lagi gator ketua. Aja ngrembug situs ngono. Nonton iki lagu sing viral iki. Sing viral. Iya. Slok. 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 Macong-macong. Slok. Macong-macong. Slok. Macong-macong. Slok. Macong-macong. Slok. Macong-macong. Slok. Lagi gacor ketua. Bangga, Mas. Monggo Mas Nanda. Caping gunung. Nginteraken Apa, Man? tembang menapa? Caping gunung. Diaturi napa niki? Sing anyar, sing anyar. Nganyar napa? Iku mang Sewu Kutha ra anyar. Urung tau ning kene. Hah? Sewu Kutha kan urung tau ah. Lilo. Lilo. Lilo Lilo. Lilo iki
Anu kudu dililakno. Sing wis ya wis sing biyen ya biyen. Lho anjek meneh. Sing penting kan saiki wis entuk sing enom. Masuk. Lilo atiku wis lilo. Among kowe sing marah-marahi. Pak Jali, nyilah benda tanggane Regor Gedang, Pak. Lagi diatur ketua. Oke, satu lagunya spesial ada Lilo. Bersama Mas Nanda, bareng bersama Wahyu Manggolo. Apa? Kayak ralis udah. Bisa dong. Sing kali iki lho, sing tak warai. Contoh nih. Iki cukup sing ndi dah? Ora iso mbok nyanyekno. Iki mono lagune judule apa? Nanging aku wis ngusahakno. Aja ngeslot saben dina. Kowe tak kandhani ramari-mari adol sawah malah adol sapi. Mbok sing montani olah jojo sanedon sanang poro salamullah lagi gacor ketua Sanjang terus cam musik matane. Iki bang cara ketemu lagune lagu apa? Lagu Stranada blas kok. Sini-sini wong kene lho, wong kene wis kadung kenal aku sedher suarane walah ngemengno kuping. Kuwi apa? Pak Jali iku lho Sapim sono beneran nerak cah musik, Pak. Aku balaku Pak Jali. Lagi gajar ketua. Ora resa aku suaraku apik ora tanggo nyanyi. Apa? Ngamuk bojoku. Jadi wis bar mekar saiki ana BPTPN. Lho sing sampeyan nyicil apa? Aku bahagia BPKB ku wis balik. Makasih ya, Bos. Ilang sak tanah Cok. Kowe aris wis trep wae aneh. Lepas ini kundekne mlete. Nek panen aku kirimi lho, Ris. Aja kaya sempro langgar panen jagung. Ris ana jagung gemakar lewani. Apa njaluk ngono. Duren. Lilo. Asmoro tresnaku kang tulus suci rambok jaga malah mbok mlenjani apa pancen wis seku kudu pisan karo sliramu senajan apa jroning ati yen to aku ora bisa Matur nuwun. Sae pundi? Oh nggih matur nuwun. Matur nuwun ya, Bu. Woi,
Makasih. Sing ganteng ini disawer, kowe elek ora disawer to, Pak? Bu, gedange iki lho nyang pira lho, Bu? Pengen dagelan iku kok pengen di apa jenenge diiringi kok apik Iya. karo pemusik. Yo kudune ngene. Ya, kak napa musik? Iki lho. Nah, ngene. Ngene iki mesti langsung dikeki lagu apik.